Wus dumugi wahyaing mangsa kala. Dumawahing kodrat saking kamuasing Gusti ingkang amengkoni. Polah jantane sokro manggilingan. Ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nalika samita ing Gusti ngasih pat jalu ta wanita. Sedya hangen ci alamat dya hamastuti layala daring para kina ingkang taat pinundi-pundi. Ingkang sarto hangen lulilah Sidoarjo nulat budi daya tulus. Budi wa tegas budi daya ingkang tumus saking sing penggalih. Miwah perdiri tulus saliring pangesti ingkang tumuju marang ka utami. Sriat mojo tepantena jawat asto dibateng Kanjeng Rama ibu mugi rahayu rahayu ingkang samiyo pinanggih. Sriat Mojo temanten putri Hanjeng Kusarawi sumembah berengkakung paripurno deniro sumembah Kyu Hamiji samparan ingkang roko meniko hamengku pralambito hangi cali saliring sukerto tulus moyemang yora harje kambang kambang kumambang ing sekarat triwarno ing samadyaning wari kegambaran wujuding kaendahan jroning katentreman tentrem jroning kaendahan ya mengkono to sangaji Zulfa Satarik sarjana teknik kelawan kusumaning ayu Dewi Irma Aninda mugi bage mulya endah ing salami-lami yo upacara adat budaya kalampah ibu jiri warang gue buson nomerati desaken Sriat Mojo temanten pinaringan tirto meninggang mijili sake kendi kencono meniku hamangku pelambito mereh sabaring pakarti ingkang arso linampahan tansah linambaran meninging penggalih mewah meneping kalbu satemah kang tinemu hayu hayem mewah angayomi gilir kumantos romo ibu paring paripurna wacara Sriat Mojo temanten sinengeban sindur dening Kanjeng Rama ibu bebrayan ingkang putra tansah tinuntun ing reh kautamen pinayungan putih rahayu wani marang bebener mewah wedi marang kanistan Kanjeng Rama Bapak Irfan minangka pangarsa ing ngarsosong tulodo Kanjeng Ibu Ibu Sunarsih Tut Uri Handayani ing kono sanggep paparing lakon wasnya nambis wujude sembur swara luwe coba montor kang mandi wujude sekaras taman kang wadan Bogor kencono wusti larat dining sangat ji kambang-kambang kumambang ing sekaras triwarno ing samadyan ing wari kegambaran wujude ing kaendahan jroning katentreman tentrem jroning kaendahan ya mengkono to sangat ji Zulfa Satari kelawan kusumaning ayu Dewi Irma Aninda sepoto janji mukti bebarengan sabuyo tresno sabuyo mukti sabuyo pati manjing ing anu sabdo pandito ratu sabdo pangantikan pandito brahmono rojo ratu pangantikan ing ratutan kula wala-wali pindho ekesta kang tumates sing delanjang sito ya putra sito ingkang tan bisa den icali sepisan kanggo selawase ya bebrani ro sangaji Zulfa Satri kelawan kusmaning ayu Dewi Irma Anindya sepisan wae ya di kanggo sak lawas-lawasi amin
lumaksana endah mulya kapangarsa dening cucuk ing lampah. Kapiji ing gati Raden Bagus kusumaning si O minangka kawiji saking Sanggar Langen Kusuma Siyaga ing kapti sabego ing diri tumapak ing padha tinata runtut nut iramaning gending ya subra manggala sinawung obahe ngasta mangolah Langen Matoyo jumbuing swasana sedaya sayek saika praya dere akan tindahi pinanganten mugia bener kandhane Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Ngaturaken sugeng rawuh. Dhumateng panjenenganipun Bapak dan kula kadang besan saking dalam Madiun. Inipun Bapak Insinyur Prastio. Ibu Dr. Anda Sri Kustawiyati pangabektos kula kunjuk ngaturaken jawatastu ingkang rumaket supaya pandherek pangrebek Sriat Mojo tepanten saking dalam Madiun hati ningrat menggah kula ngaturaken pambujo kromo pasekan monogrami sugeng rawuh sinubo kartaning panembromo kairing kairing catining pakoropatan sinawung sinawung kuing panduan ingkang tanpa pindah. Semoga dia-dia temuju wonten ing materi sastra lenggah ingkang sampun kasiagaken kaaturan pinerak lenggah. Wonten papan ingkang sampun kasmapteken. Iti pangestu ingkang kasuwun mugi lampahing ati coro-coro. Lumampah indah beliau ngantos ing paripurna. Sastra Sriat Mojo Tepanten kakandi dari Kanjeng Rama Ibu katerakan tumuju wonten materi sastra pinajang daya-daya kalenggahaken wonten ing sasana rinengga. Semoga menjadi penopo dan gulu Bapak Insinyur Prastio Ibu Dr. Andasri Kustarwiyati temuju menerima materi sasono kadang juru parang gopi tosworo kepada mogong sokasi keklerem satawis. Thank you.
Wasikipun upacara sungkem unit di pangestu merwakani menyedipun Bapak Irfan Edi Wibowo Eskom Ibu KMT Sunarsi MBA unit di pangestu dibatang sambian dalam ikan sun kanjeng susu dan paku bodega kaping 13 ugi garwo permaisuri paku buono ini pangestu yang kakasun mugyo kan diri pangestu paduku keluarga ageng ini pun bopo Irfan enggenyo natawit haramaning urdo wajib ingas sepuh Ewoho Putra Margyo Siwi mugi lumampah endah mulya binerkan dari Gusti Allah ingkang Maha Mirah binerkahan binerkan kagem sedayanipun keluarga ageng Bapak Irfan ugi keluarga ageng dalem besan Medion hati ning kene iki semoga salat sekipun atur sungkem ugi pangestu kasuhun saking menjadipun Bapak Insinyur Prasetyo ugi Ibu Dr. Anda Sri Kusta Wiyati dibatang Sri Susunan Sulfa Satari Ugi Irma Aninda ngaturaken sungkem kasunit di pangestu dibateng sambian dalem ingkang sinuwun kanjeng sesuhunan Pakubono mugiyo sriyat modal panen anggenya rasa gebyur lan lumampah wonten ing madyaring prenagung tansah nyandung sekarat sepoko mulyo sawakul wakul gedhe niripun sembata kang tinedya jumbuh kang ginayuh dumugi kang kaesti lestari pinestining jodho atut urutut bagya mulyo tinebihna saking sedaya guru gudho lan tencana amin tansah tanggap ing sasmito landhep ing pangreta tuwin susila handuraga kadunungan wahyu ning narendra ing kebak ing sambahan luhur amin ya rabbal alamin.